ya Pak Deta. Prompternya. Aku lali Mas. Yo. Aku kaget nelas atasmu tangan gandengan, jelas tuturo aku sing ngancani kowe taunan. Janjimu janji taek jare arep tekan tuwek, nyatane cangkemmu elek ati ajur mbok suwek. Timas wis nuwang wektu aku ngancani diapurmu, wong kere kaya aku kok tendang saka uripmu. Kowe ngeboti bondo tinggo nuruti gengsimu, kowe milih kono sing iso nuruti senengmu.